Asem, apa sing disawang iki? Nyawang apa, Pak? Susu ki nak. Kurang ajar. Kene, engko mangan apa ora? Ayo mangan to ya. Tak siram banyu kowe. Bubar ora? Jam ini kok cek ono wong tuku. Orang ngerti wayah. Me arep mangan apa, Pak? Asem, apa sing disawang iki? Nyawang apa, Pak? Ayo nyawang bakule to. Kayak jelas sama niku, Pak. Me mangan apa ya mene? Gawekno ngombe sik banyu putih wae. Loh, ini gak ono banyu putih, Pak. Lah kuwi lho. Sampeyan jualan Pak. Minggiro to. Kuwi lho. Loh alah, iki jenenge susu, dudu banyu putih. Aduh to, mosok kuwi susu. Aku lho njaluk banyu putih. Susu ki nak. Kurang ajar. Tapi iya to iki. Warung kok kasare heram. Tuwean kok ora jelas. Iki tok sing mbok karepke. Nah, iki sing banyu putih. Ladeni wong tuweke pancen angel. Urip kok anane mung sambat ae. Aku mbiyen lho sih nom kuwi rasa. Nang-ndi numpak uduk dhewe ya iso. Oh alah, duit ya kari salembar-lembare. Lah saiki tuku rokok mlaku. Urip kok tambah tua tambah mumet. Duit ra gablek, bojo ora duwe. Oh alah Mbah, tak goleki nang-ndi kok gak ketemu. Ame ngopo goleki aku? Ya njaluk duit to Mbah, nggih tuku beras. Alah, aku lagi pengen tuku rokok. Ora ono. Lah kuwi apa? Lah padha dadon ra kei duit. Iki lho kali sitok-sitoke. Kene, engko mangan apa ora? Ayo mangan to ya. Lah nyapa sampean? Putu ra dituku. Sikilku ki lho. Ya sorry Mbah. Oh, putu koclok ki. Sampean mulai bareng aku apa mlaku? Mlaku dhewe. Urip macam apa iki? Aduh, kari sisi-sisine dijaluk. Kang, tak bukai ya. Alon-alon ya. Kok dawa men nggonmu, Kang? Enak, Kang. Ayo jelas enak to, Dik. Sapa sik sing tuku? Mendi ki lek tuku, Kang? Warung biasane to. Dik, apake kok kaya cah cilik ya? Hal cilikanku mbiyen lho, pengen es ngene iki tak rewangi nangis-nangis. Lah ngopo, Kang? Alah pengen tapi ranti duit.
Bapakmu koyok rene. Dek, kuwi muten sik. Kelakuane. Tak siram banyu kowe. Bubar ora? Apa-apaan to, Mel? Balik ora? Gendaan surup-surup gendaan. Gak asik blas kon Mel. Mana dia?